wayah paduka piyambak pun Gatotkaca ingkang wedal dinten menika tetapi yoga brata utawi tapa brata wonten sak pucaking gunung Jamurdipa laminipun sampun mendungkap sekawan dasa dinten sekawan dasa hari menika adi goreng ndadosaken tuk sumbering gara-gara lajeng Gatotkaca tapa wonten sukuning ukir Jamurdipa menika nggadahi panyuwun menapa Kakang menawi boten kelentu panyunipun pun Gatotkaca menika badhe unjuk rasa tegesipun badhe nagih berjanji dhateng Paduka Adi Guru. Sabab menapa dok nalika Gatotkaca tasih jabang tetuka. Tasih alit sampun atipun Paduka dadosaken jagoning dewa ngirnaken Alendra inggih inggih menika pun Prabu Kala Pratana kayan pun Patih Sekipu. Sareng Prabu Kala Pratana Patih Sekipu sakwadyabalipun sampun pejah dening tanganipun pun Gatotkaca Paduka paring dawuh nggih Gatotkaca tetutuka besok menawa tumeka wayaning mangsa kala yen wis akeh dewasa jeneng kita bakal tak kepyakake dadi ratu ning Selakanda Warubinangun lan menika menapa Paduka menika mboten kemutan Adi Guru lho mangke rumiyin Kakang menika jaman menapa kula sampun kelipyan kula mboten ngrumaosi bilih kula ndalaken berjanjian kayan pun Gatotkaca mekaten lah kok ngono iki selali kita pundi Adi Guru lah wong kula kemawon kemutan kok Paduka mboten kemutan Paduka mun sampun dipun paring dawuh paring berjanjian kayan pun Gatotkaca nggih rene sira bisa ndenakake Nalendra nggih si Prabu Kala Pratana Patih Sekipu besok nek wis tekaning dewasa tak dadekake ratu ning Selakanda Warubinangun. Lajeng niku simpen ngedos pundi Adi Guru Adi wah. Bola-bali wong tuwa akeh melaleni ora. Mboten Kakang badhe menapa kula mboten kemutan menika jaman sampun pinten warsa laminipun. Menawi saking pitanganku kirang langkung sampun 2 dasa warsi utawi 2 dasa taun. Kok Paduka menika mboten kemutan dos pundi. Lah dalah pergenjong pragenjong. Pak Pong, ada soto jenenge Robyong. Rambut dawa jenenge Gondrong, tuntek jenenge Ompong. Wah, wong di bojo moblong-moblong tinggal jagok mah dikeloni wong kurang adan kula Adi Guru adiku. Langka basa Robyong mung gane beton nika dos pundi Adi Guru Paduka menika sampun janji mongko Paduka menika dewa. Dewa menika tinula dhateng sedaya para titah. Tinulada kangge tepo tuladha dhateng para titah kok Paduka dewane njet akeh lali niku dos pundi menika Adi Guru. Sak menika mekaten Kakang rening Paduka menika tasih kemutan mbok nggih cobi kepareng kula aturi njaraken duk nalika lampahan 2 dasa taun ing sampun kepengker menapa estu kula menika paring dawuh nibakaken upata dhateng pun Gatotkaca. Meneng ngaten cobi kula aturi priksaen menika. Bumi konjang kanjeng langit kelap-kelap katon lirik kinjanging alut risang mawe gandrung sabarang gadul ukir nyomoyak mayek Paduka Adi Guru Adi mirsani sejarahipun dok nalika 2 dasa warsa sampun kepur monggo klatu mirsani Adi Guru.
katangmu padha lancenan Kutha Pandhatata kadiwisaya Indriyaksa sara maruta Bawana bana marga Ya jagat ya dewa Bathara asisaning Bathara jagat nggih pati sekipu kula nuwun wonten timbangan dawuh sinuwun ora ayat padha raja piswanira marak ana ing ngarsaning ingsun ya te kawula nok-nokno ingkang linggih mundi pangestu paduka raja sawan kula namung kula ngaturaken pangabekti kula mugi konjuk iya tak tampa banget panarimaku sira ngaturake bekti marang panjenengan ingsun. Sawise satata lenggah kepiye nalika jeneng sira ndak utus sowan menyang Kayuangan Suralaya. Nyuwun mantas dening widodari kang aran Bathari Suryawati atmajaning Bathara Surya. Pukulun Bathara Guru marengake apa ora te? Inggih sinuwun. Penglamar paduka din menika sampun dipun tampi kayan Pekulun Bathara alah dalah banget. Ya bala pandhamya gumulung ing Sata Kurawa. Sata Kurawa kembahku nggih. Dalah ya jagat ya dewa Bathara asisaning Bathara jagat. Rumangsa bejo kemayangan bungah rasaning atiku dina iki penglamarku sitampa kelan Pekulun Bathara Guru. Aku kelakon dhawuh widodari aran Bathari Suryawati. Wah pinter tenan kowe Tete. Mula dina iki nyatane kowe bisa ngrabekake aku calone kowe saiki nyuwun bebono apa nyuwun apa te. Wadon ora njaluk lintang karo rembulan apa kowe njaluk bisa nek mati tak kijing sarwa mas gelem apa ora. Walah mah dipun bang-bang pejah. Ya yen ngono apa kowe nyuwun rabi widodari apa rabi sapa karmu? Apa bile rabi pesinden ya entuk. Sing prawan ya ana, sing londo ya ana milandi. Wah, kula dereng remen palakrama sinuwun paduka nglampahi palakrama kula sampun bingarasing manah kula. Ya syukur sekedhi jumurung. Banjur Pekulun Bathara Guru paring dawuh kepiye meneh.
besok kapan jawabku kelawan Bathari Suryawati inggih dawuhipun Pekulun Bathara Guru kapuring ngentosi wontenipun sileming prau gabus miwah kumambange watu item. Ya bacotno kepiye meneh. Lajeng dintenipun ingkang damel dawuhing pinang temanten kapuring ngentosi benjang dinten Selasa kliwat kayan wulanipun wulan Jumadilawat. Wo wong ejat. Bola-bal kuwi patih pekok, patih goblok, patih pengung. Ya pusi karo dewane mung hoa-hoa wae. Lho pripun to? Apa eneng? Watu kok ngambang ya apa eneng? Apa eneng dina kok Selasa kliwat ki enenge dina Selasa kliwon. Lan sasi kudune sasi Jumadilawas apa Jumadilar kok Jumadilawas kuwi nalarmu teko ngendi? Nyuwun papunten sinuwun. Bola-bal iki patih pekok mbiyen ora sekolah. Mula memper. Ngerti yo sak temene jeneng isun ditampik penglamarku kelawan Bathara Guru. Mila dina iki kabeh para wadyabala saka ngiling wesi padha siapno, padha krikno. Pirana sing sekti, sekti digdaya, pirana sing gamping-gamping ayo. Krik lampit rungkat kimpul ngluruk nyangkayang saya monggo kula dherekaken sinuwun.
sindene cupi tak cucup bon-bonan. Pae akeh elu ya, Pak. Ya, ikan nang kayangan Suraya nggone adem lho. Kowe kok ora klamben blendes ngono ku piye? Ya, aku nggo obat to, Pak. Aku gawakno obat antingin ya, Pak. Ya, wis tak gawe. Karo gawakno obat plikita ya, Pak. Ya. Ora plikita, pil kita. Oh, anggerak nek plikita. Wah, sinden ayu-ayu ya, Pak. Ki cedake DJU kidul iki cupli anakku tidak rata nyinden ya, Pak. Iya ya betake arep golek berkah karo Pak ya kaya ngono. Kali sing mburi iki anakku oleh catur jalan kondang ya natakke aku ya kulit natakke ya natake gendar Pak. Anakku Joko Dolok ya bedhok ya laris jalan kondang. Wong tuwa mung garek melu anak wis garek. Melu sing ndi sing cilik apa sing gedhe karo anakku Surasa dalan kondang kabeh. Anakku wedok isih ora tau nyinden ki, Wan. Tak gelem nyinden mbok terus nyinden ya mah lumayan. Kae sindene sing cedhak karo Mbak Dolok aja kae Mbak Rate. Mbak Rate tak ngeneki ya. Oh. Tetak urung areng main-main. Yo, Pak. Pak, panas, Pak. Panas ngopo? Pak. Wes kaya putu gawa emang nangis sama. Wah, lah kurang ajar. Utut dulu, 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 bubar kerja, utut dulu, bubar makan, utut dulu, bubar minum, utut dulu, ngeloli bojone, utut dulu. Wah, dipari jatah karo Budhe Rubiah ki wah. Rokok nek ra tuku kok ya inek. Wah, aku maling nggon kerun ngarepan pethuk Budhe Rubiah. Mas niki pun kula cepaki beras kuning ndak aku nek arep diparingi apa belane beras kuning. Ah, udut sik. Salat nih. Wes kaya ngebuli Mbak Siti ya. Neh, pisan kan. Wah, anakku catur kae tak beluki kok beluki Pak Ramet ku beluki. Yes. Niku ora nduk, Pak. Yo.
Kadang padha orang dena becik besok amendem berarus Paris kang prayitno wong ing ndara ati iku awak Pandhawa ora urung dadi mungsuh wong Titianglotra Mas Pati Raja Dewa iki wangune ana dewa kang aglah ning pengarep aku ayo sapa sira ngaku oh ya melek netramu bolonga gobok maku jata saka ing argoda aranku Bathara Brahma kowe ngaku ayo buta buteng betangan ya budimu marang tata nyepepet wani bathok mangruangmu iya yen kowe tambuh marang aku mburi saka negara Giling Mesi aku keseting Sila Prabu Kala Pracana aranku Patih Sekipu kowe Patih Sekipu iya sumedya ngapa kemawani munggah ning kayangan Sura ngemban perintah dawuh Sinuwun Prabu Kala Pracana jaluk Bathari Suryawati Janurambala weh malah jongkeng Kang Sura cangkep weh
Ya bala pandom yuk gumulung ing Sata Kurawa. Sata Kurawa kembahku nggih. Wong titian Klodra Mas Patiraja dewaku kuwi ayo. Tara Brahmaja gemlil mustakamu kuwi bisa ngasorake kridane wadya balaku. Ayo iki tandingana. Gedeng kote saka negara ngiling saranku. Prabu Kala Pracana janji ora mbok ulungake. Atare Suryawati kelakon jongkeng kayangan Surya sing tiwasan lekane atiku.